stok cairnya pinten nggih? Ya mau sekilo. Nek sekilo pintenan to, Bu? 9.000. Oh. Iki kalih pinten? 2.000. 2000. Nggih. Ada lainnya pos sanggup. Ini kita nak. Nggih. Kubis nek sak kilo pinten ta, Bu? Niki 9.000 padha karo si iki. Oh, sami. Ini ki sepodo. Oh, nggih. Doron-dolaran iki. Napa nggih? Oh. Larang kan minum ewu. Oh, ngaten. Apa lho, Mbak? Iki 4.000. Nggih. Monggo. Ini ya. Nggih. Matur nuwun Ibu, nggih. Mas, satenya berapaan? 10.000 8. 10.000 8. Iya. Aku beli 20.000. Oh ya. Ya, ada kulitnya, Mas. Kulit ada? Kulitnya 3 ya. Oh ya, dicampurkan. Iya, dicampur aja. Matur nuwun nggih. Telurnya pinten, Bu? Telur asin. Boten telur mentah. Entah bebek. Nggih. Jadi nggih, Bu. Kali setengah. Kali kula tumbas niki, saya telur ayam. Ayam kampung. Niki pinten? Jenengan sebelah pinten? Setunggal. 2,5. Monggo, Bu. Aslinya pintenan to, Bu? Aslinya pinten? 26. 26. Lambatan 26 mawon. Murah entuk ya. Enggak ada 5.000. Nggih, matur nuwun Ibu. Nasi tiga ta, Bu? Kula ajeng nyobi jenang. Oh, sendangan ya. Nggih, kalih. Sendangan ini multinasional. Muntilan. Nggih. Jeneng mawon. Oh, Kalimon. Nggih. Oh ya. Ini 9.000. Nggih. Apa Itu lagi? mawon. Sampun. Ya. Lebih ini aja ya 10.000 ya. Lah nggih, Bu. Nggih. Monggo. Makasih ya. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Ginseng ning iki Bapak. Nginjeng Bapak. Nggih, nggih. Oh nggih. Ibu niki sami mawon hargane. 5.9.000. Nggih. Oh nggih. Ini rasa rumput laut. Rumput laut. Ibu sampun kula. Biru peduli. Monggo. Matur nuwun Ibu. Nggih, sami-sami.